carane duit-duit. Kasep ya. Meneng bae kene lagi bose bae. Tuku sukun neng pasar kewer monggo pakasi kono kendang nyawer. Lah neng kene iki nek wis nyambut gawe kene ora ana bos ora ana buang wayang nyawer yo nyawer. Alhamdulillah. Sukono nyambut gawe nyambut ora guyang guyu wae. Apa? Kan muteran ya Mas, apa di sini Sang? Mikau suka di atas